Dan untuk gebiar acara canda dan tawa ceria guyon maton Ludruk Mustika Budaya, malam hari ini akan diawali oleh alunan Geding Julajuli bersama alunan suara emas dari Cak Usman. Selamat menikmati. Biru batik abang senajan lorek barang tinggalan, aku rabi ayu bola balik ilang enak rabi elek tonggo gak doyan. Sebab sakniki dulur akeh perselingkuhan, ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok goyang-goyang akhir gawe tranuing atiku. Elegan agawe ati ku tansah kasmaran, yen dalu tansah klisian ora bisa turu aku tansah kelingan. Cewek ambatu, oh oh, cewek ambatu, soleramu kawe gelane ngatiku. Cewek ambatu, oh oh, cewek ambatu, kapan poyo koyong ini wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung. Cewek batu teko gunung aja gawe kolewong. Musik.
ane ayu tak sawang kon goyang goyo aja gawe tranoe ngateko cewek ayu esek legan agawe ati ku tansah kasmaran yen dalu tansah krisikan ora bisa turu aku tansah kelingan cewek mbatu oh. Ramu kawe gelaning atiku cewek batu oh. Cewek batu kapan boyo aku dadi bojomu koyong ini wong lagi gandrung nang omah mikir hatiku tambah bingung cewek batu teko gunung aja gawe hatiku lewung sejarah manungsa patutan popo adam lane poho ngelakoni topo ono jero gua garbo suene sangang wulan sepolo ati lo modona ngare ayo alam donyo ami jile bayi gotro maha ano ngasa wadiari-ari sing lair bareng sedino kinangkong ibu pertiwi popo ang angko sebab naliko semono ora kuat coba nganti lumenser teko panggonan kang oh wong lanang nyangsang sajroning jonggo sing sikar dipangan wong wedok dadi payo
adoro cewek saiki ce ayu ayune nganggo cono lepis dadi nang pantese nek digawe mlaku amegal megol bokonge tak delok teko ngarep ketok bayangane tapi nek dikongkon masa kok mbuletae sebab kerepotan barek celonone kompor dicetekno tangane gegem HP bareng goreng tempe dadak kliru goreng HP sing tak omong cek bolokku dewe duwe anak papat kok tambah akeh polae rambute disemir kuning jari cek koyo bule tak sawang teko adoan koyo wong nyuwun dadake kadale tapi gak koyo bojoku dewe anajan gak belanjani koyo meneng ae sing penting tak sayang wis seneng atine bareng wingi tak dengke dadak selingkuh mek tanggoku dhewe kurang ajar jane. Alhamdulillah dulur bengine iki ibu satu mah nekaken ludruk mustika budaya kajate bengi niki mantu muga-muga mawon kemandenge kalih dadoso keluarga sing sakita mawadah rohmah nurut tuntunan agama Islam sak saged slamet donya ngantos akhirat. Iyalah dulur pancen menungso niku nggih nuwun sewu gampang-gampang urip wong urip niku nggih kudu ikhtiar tegese ikhtiar usaha saumpamane kok oh niki kurang cocok monggo dicocokaken sing cocok ngoten lho cene mboten amburadul mboten gampang gesek rumah tanggane. Bengi iki yo tak ewangono ngomong terus mungkin dulur kene pun pinter ngomong kabeh kula ewangono ngidung terus mungkin dulur pun pinter ngidur ngidung sedaya mulane monggo ngidung kedhik ngomong kedhik mangan sing akeh jare wong kene oh saka niku mangan to sing kok omong pancene pegawen kula mangan iki cilik sampe gedhe ngeten iki. Alah ayo mlaku-mlaku Mas alon-alon. Penyacak mongga lho ngeten lho lho lho
tengi bayarane 500. Ana rondo manggon ngarep omaku, anak papat tapi yo cek ayu. Dia pengen ngomong karo aku, tapi aku wedi karo bojoku. Areke SMS nang nomere HP-ku. Dino Kemis ngajak mlaku-mlaku, mlaku bareng dadi gok jantungku. Timbang bingung-bingung tak kowe nang jero gerdu. Dino Jumat areke ndoleki aku, terus ngomong mas endi bayaranku. Kok ngelalah konangan bojoku. Aku disaduk kene tabilatorku. Konco-konco ojo tiru-tiru aku. Marano wong wedok gampang kemburu. Kabeh iku emek critane awakku supaya kidungane cae tambah lucu. Namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro. Ceritane wong seneng tunggal sambale, wiwitane longgo cecer sabendinane. Saya suwe saben cecer ngagem tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Awe loro awake gampang kacobong areke gampang turi areke nusano ati. Kok iso kembange kembang yo nyanyi liyane saiki tak nyanyi dol tinuku. Ya nyanyi wayang Ramayana ta opo sing enak iku. Ya mesti iso gak iso semaurono. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkotiraja. Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinten. Ceritane wong pengen lunga kaji susuri. Budal ngaji nang omahe Pak Yai nyangkel tas isine kartu remi. Sewang wong nyangkel tas kok isine kartu remi ku lho. Isine kitab suci. Aku keliru kartu remi. Gendeng kok. Kok iso keliru kartu remi. Kok niki nyene penggalmu dulinan ngono tok ae kok. Tak terusno. Paine melaku ngetan. Ene ayu mari dandan. Apa
waini pancen ejek prawan. Aku elu meteng telung bulan. Kok iso meteng telung bulan kuwi? Wong aku sing gawe. Loh, kon sing gawe. Nggo gawe nggo gak latihan sampel. Aku gak kroso. Loro terus bendundu. Wong gawe iso gak kroso iki lho. Paine melaku ngedol roke ucul are jengki langsung tak dodol. Hei, kok didodol sih? Ini nyetir montor-montore mau gak kasih sampel kan ini kok pahin nih pelaku ngulon apa ini senengane mangan melon enak bengi budal balon. Kok niku kok sok ndelodok iki lho. Wong arek mangan melon kok nek bengi budal balon iku lho. Kaitane mangan melon anjene paeni kan ngono. Kok ngono? Yo. Engkon lon aku pokoke sing meneng ana lone ya balon. Goblok kok paine melaku ngalor areke numpak sepeda motor paine nggawe katok kolor katoke mlorot areke tak loro-loro. Wah, harus ada lor-lor itu lho, Rek. Eh, sembuhan kan itu. Wah, sembuhan, peringisan. Gak peringisan ya, apa? Tuh, kan gak cemringis. Aduh, aku ini, ini lho, nyeritakan tonggoku. Apa tonggomu? Tonggoku ini suge, duduk-duduk. Suge? Suge. Ya, terus? Mereka itu, dua anak penyanyi. Oh, anaknya penyanyi? Tapi gak tahu amal, us. Gak tahu amal? Iya. Rezeki yo wake ku dipangan dhewe. Mari ngono budal tanggapan gopo. Gopo terus? Lho mari ngono budal gak ro motor trek ngarep ditobrok mati. Mati. Areke mati. Dinali wae nglero jiwun. Lho mati lho ngancani penyanyi. Lho ngono ku dikubur. Iya. Lah wis mari dhewe. Lho ngono wong mengkate mule kula nyanyi njero kono. Njero kubur iku nyanyi. Yo ajaib rek. Dapak ganggu nanti nyanyi jare cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Wong-wong balik kabeh lho. Balik. Ge urip iki kok nyanyi kok ditolok. Ditolok. Didolok kok gak iki pancet mati. Mati ya. Tinggal mulih maneh. Nyanyi maneh. Lho lho lho. Apa cerita? Lali ya. Kok niku esuk nggo. Gak ngono awakmu den HP-ne rotoh. Ketutupan mesen dadi kakek tok sing nyanyi HP-ne dipikir penyanyi. Masya Allah re, tadi sih roto HP ini Pak Mudin. Lah pas di setel kok lagu ndandu ya, dianggit penyanyi ini sih sing mati. Yang ini kewong ini kurang amal ya. Akhirnya mati ketubruk trek kok njero kuburan nyanyi. Terus tonggok iki sing situk yang ngono. Sing situk apa? Sakno. Wis uripe ya keloro-loro. Duwe anak situk. Kak dua anak kepengen dua anak. Terus bareng dua anak. Sombeng. Sombeng. Ayo so dijahit kan dokteran sih nggak. Wis gak kurang bondol nintek saking wis gak ono biaya. Oh ganti biaya. Jelalah ho kampung ono sunat masal. Oh sunat masal terus. Akhirnya pesen wacala iya. Tolong sampean sukani sing rondok kandel. Apa nih rondok kandel? Ya kucurarek sunat tuh goblok. Sunat pun kiri sing kandel. Mari ngono ditempelno plek pas api, Bos. Api. Wis wutuh kaya gak ciri. Iya, terus mari ngono cilik sampe gede-gede. Umur 18 tahun. Iya. Ambek bapakne mari ngono arek wedok teko ndoleki. Lho ngene iki lho ben. Nek kepethuk arek wedok kula lambene. Ngene.
Iku tandane ngomong-ngomongan ku rek. Ditawapuk bapakne. Lha apa Pak sampean tapuk kon iki lho. Benen arek wedok ayu lambemku. Lha aku ya gak ro lambeku ngene dhe. Sampel kok. Ah, aku lho ya apa sih rek bapakne? Sampean biyen ya apa? Duwe anak aku kok sampai koyo ngene. Bapak ning guyu cekikian lali. Lali. Nek ku biyen ana sunat calak ndolek. Heeh. Kulit sing kandel ditem. Dadi nek wis Joko boleh. Ya gak apa-apa sih, mencane wis keadaan darurat. Bapak gak ngulus. Anjene wong urip ya ngono iku. Aki kadang-kadang kewoan. Lah apa kate kewoan iku? Lah gak kewon wong sithik diroyok rono bingung aku. Ku jeneng sakon. Iya, aku bingung kire. Daraku 1800 kok tak ngono. Gendeng aku niku daraku 1800. Lah aku tensi nang ngene kedokteran iki daraku 1800 lho. Lah terus dari dokter ya apa solusine? Dikongkon poso. Oh, dikon poso. Akhire aku poso. Ya alhamdulillah. Dikongkon poso alah, poso gurung sur ya adikku weweh. Gowo bandeng sak kentel alhamdulillah rek rezekine wong poso aku. Tak dekek meja tak tinggal mlebu. Aku balik bandengi pangan kucing. Lho, dipangan kucing ya? Hmm. Lah kok iso sing ya? Ya buktine iso. Digowo kucing bae aku kucing kate tak gebuk iku kucing kesayangane Nabi. Yo, aku ya wedi dosa. Heeh. Akhire gak suwe Mbak Yune weweh nggawa dodo mentok. Weh. Mbak Yune weweh mau. Gowo dodo alhamdulillah rek bandeng ilang ganti dodo mentok. Tak dekek meja tak tutupi tak tinggal sembahyang. Awakmu salat. Iya ya. Mudun teko sembahyang tak delok iwak pangan kucing maneh. Lho, dipangan kucing maneh? Kucing tak gepuk pek-pek-pek jare kucing. Tak pek-pek mana ge ngono. Gaeleng mangan enak gereng kesenengan. Jengkel aku tak cidheki genah-genah. Mari sarungku tak copot. Sret. Tak kemulno kucing. Plek. Ndasi tak kempit. Jret. Buntut tak tarik munggah. Sret. Kok tarik munggah? Cilite tak remason. Walah tilai kucing munting-munting. Kucing munting-munting bojoku metu. Terus cari bojomu? Aku dicelok watu. Dicelok bojomu? Tongek gendeng tongek goblok. Ini kok gelem mah dirimasan. Wis lho kucing kok dirimasan. Bener kakekmu ah. Aku sing nyambut gawe awan bengi wis dicelatu. Atiku loro. Pegel paling oleh nyelatu dadak terus mlebu nang kamar tak intip turu. Bojomu turu. Bojoku turu tak pek-pek ngorok krok-krok. Oh, kepegelnya bojomu. Mati kok tak delok atik turune mlumah. Aku mangkel aku diusir-usir. Dadak turune mlumah oh iki mati konjong. Mari turu mlumah kate lapo. Tak buka titik cek tak tau wae plok remason plek tak tutup. Bongko kon dilukas gereng kon koyo kucing. Tak anteni nganti jam 12 bojoku kok gak gereng. Mosok tawar e ambek remason. Tawar bojomu paling. Tak anteni. Nganti jam 8 bojoku gek gorong gereng. Bojomu durung gereng ae. Lho kok betahe ngek. Kok betahe kok tawar. Lah iya. Setengah papat. Tiba setengah papat apa? Metu nang jeding tak pikir katus kate subuhan. Yo kate salat. Tower cerik tak pikir tiba tak setruk. Terus tibae. Gak iso noyo. Gak iso noyo. Karena aku mikir sih. Tiba yang jene wong nek emosi ku ngawur. Oh iya, emosi wis apa ana. Lah prasa aku tak teplok remason. Tibae. Keliru LT ku. Goblok kene kok. Bojone teplok LT. Akhire setengah lima tak cokit genah keretek keretek jebol jam lima wes aku kuncratan mampur bandeng kan ya kuncratan apa? Banyu leri aku kadang-kadang iya tiba-tiba wong lakoni kesabaranku ya ibu mangel nge emosi wong nge remason keliru LT ku lah aku kira-kira wong turun rumah anak 10 tak LT ku kabar lah buntu aku aku kadang-kadang gak yorek ini kaya sekal alhamdulillah us awak dewe ini payu terus iya iya ini ganti ini covid iko iya covid kaya aku nempur 20 kilo ya gak dadi seminggu lho us ya gak dadi wah iya wong sedino kok gak mergo keluarga akeh goblok apa wong sedino wong mati wong lima wong dadi beras ntek tak geng layak bener iya sampai sepeda motor katut. Apa anane tak dol ya kari situ aku sing gak kate tak dol. Bojoku gak tak dol eman. Wedeng apa bojo didol iku. Tak tukune. Saiki wis bali kabeh. Ya iya kan ya iso mek tuku tok. Wong kan gak nduwe bojone. Senengamu ya nempel tuku. Lah kebeneran bojomu kok dol tak tukune.
Wah, eman. Eman. Koyok ngono ya, tapi yo aku kadang-kadang yo nemen kok bojoku. Nek ayune si ayu. Yo kuning, tapi gobloke pol. Wis goblok sik. Ha iki lak ngene iki, meneng-meneng kok bali. Ya, sampean mboten ngebel kanca sampean ta. Pulsa kuntel, gore tak tukokne ya. Oh, bojomu akas tuku. Ya iki lho duwe. Nomere kan wis ro, iki duwe 20.000 iki kartune budal. Duh. Lah lapo kan niku kok nggawa gelangsing lah digawe wadah pulsa iku moto selawe oleh muku goblok iki lho nggawa gelangsing kan gelangsing nomor iki kena terus duwe kena kok didoli ya wis budal lho ngene iki lho gak muleh-muleh nganti sore jam 5 sampai tak susul lho kok gak muleh iku lapo kon iki lho gak muleh tuku pulsa lah apa sih tuku pulsa ket mah gak didol-doli lho kon iki lho goblok wong pulsa wis dikirim nangom lho, nah liwat nanti aku kok gak aru oleh wong pulsa tuku plek wis dikirim nangom lah dintene dianggit ya didoli kaya ngedoli telo ngono kene ngono rasane tuku ket mangka didol-doli wong tuku dilu balik dilu balik aku kok suwe ancene kon goblok ora iya bojomu nemen blokone jane aku ya kadang-kadang ngono ya tak seneng aku wis mbok mojoro wong gak karu-karuan bingung tapi ya gak masalah sing penting. Gak usah bingung-bingung, gak usah pikir nemen-nemen. Iya sih. Kon nek lara tambah awakmu dhewe lho, Mek. Nek lara aku dhewe, anjene iso. Wong wis kadung wis kaya ngene wis dilakoni ae. Iya. Eh jaran. Kiri e sapa, Cuk? Kiri e sapa, Cuk? Mosok kiri. Untune kaya ngono. Rangar-rangar kaya garu. Aku iki duduk kere. Lha apa? Nek kere iku jegok. Terus. Lha aku iki. Au. Oke. Au. Au ayo pos. Kareku ket mang, kenapa gak nyanyi? Sopo? Kenapa gak nyanyi? Aku nyanyi kok gak enake suaraku. Serak. Oh, serak. Serak. Entek ngono ta? Kakek tanggapan. Tapi masalah nyanyi aku gak ngono, aku mang rawuh apa tadi. Lah apa repot? Kate nang pengadilan aku. Kate nang ndi? Nang pengadilan. Nang pengadilan apa kan iku? Ya njaluk iku, njaluk penurunan harga. Lho penurunan harga apa? Surat nikah. Lho kan iku apa ya bojo kok kata rabi mana takkan? Lo yo sing siur sijian jombang itu. Oh, yo bujuni cina nomor sijian jombang. Ah jombang. Si nauloro itu mau Jakarta. Terus? Si nomor terlalu. Iya. Iya. Iya dia mau dergane kita sini. Gak masalah ngono ne. Aku kan kan udah nyambut gaya itu. Kan nyambut gaya apa kok katanya? Aku. Dodol kerupuk. Dodol kerupuk. Dodol kerupuk kata rapi teh. Oh cakwa nang kerupuk eh. Terus. Cuma ni kan koyone. Konro anakku sing kedua. Kedua itu sing jombang lah. Sing meluru. Saiki. Ono UI. UI. Apa UI? Universitas Indonesia itu. Iya. Kau apa anakmu nak kau ini? Allah, kau jauh, jauh lah kan ibu, gak nak lawan. Kau ni kuliah tak? Yo gak, dapat kerupuk. Yo kuliah ni, kuliah dapat kerupuk. Nasib siji, nomor siji kan. Wah, tadi doktor anakku. Kau nanya untuk muka. Kau untuk. Jadi dokter kok untung umur pretelan aja. Lho ngawur, tapi aku mekahnya. Aku mekah ya anakku. Le, cangi ojo rabi ae pasienmu. Kok ning lho nang pasien iki anakmu seneng kok aja gale lho. Yo gale aku lah. Aku goblok lho ngene dokter ae pasiene seneng. Yo gak seneng aku. Yo gak seneng kok seneng aku ning butuh pedet. Lah apa yo butuh pedet? Lah dokter hewan. Wah, kok menembene ku dokter hewan dhisikno ro. Kulane aku. Hewan ngono lho. Ayo, sok bengah kok. Kak ngono, aku kan asline ngono. Aku mangan golek tanggapan iki. Dasen iki. Ono sunyo, ono su wetro. Aku wong pamitan bojoku. Aku pamitan bojoku. Karo bojoku. Bekasi penyanyi lho.
aku kan ngomong dik, aku katanya udah lang getro tanggapan nyaring ini berangkatlah sayang hati-hati di jalan asik masa sawo ya iya sawo meneng karena aku jeneng lanang ya tak tari dik, boleh nopo nyaring ini, nyahuting ini. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang, tapi yang ku harapkan hanyalah untukmu sayang. Jadi untukmu sayang. Yakin untukmu sayang macam apa merontol? Kangen, bukan sih cinta nih susu, untuk apa-apa untukku. Bojomu kayak enak sing ngatap batu itu. Ayo tak tak tak. Kari model koyo kangen model. Tapi ini masalah nyanyi, temen. Kalah awe Mbak Devi. Mbak Devi. Mbak Devi mantan ini. Iya, Widin. Bojone Widin. Ini gak bekas penyanyi itu Bang Jidor itu. Oh, ini Bang Jidor. Bang Jidor itu selawatan itu maksudnya. Aku mengelak. Kuduk pipis ah, kuduk pipis angguri aku, tak rungok nongguk kamar tu masalah. Dari selawat, selawatan. Oh, cari ini. Leriler, leriler, mak papa engku ojo ngelir. Ya, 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 ya. Kau begelen, kan kalau yang baca ni kan awak ni kan turu bawa ibu ni. Cari masuk, abisin, nyaut ini tu. Cari ini. Pak Ijo royo royo gilu engkas kontak lo foto waaah karena aku gak lo foto mukanya kado udah kado jenisnya tak miskan tak lupa tak bandi tak bandi nyaut nyaut jari ini yang ngununa yang ngununa saiki wis dadi bojomu dicek sore kok mapan turu entar nono aku ambek emakmu. Wah. Dadi ngenteni. Lah ya iku modele diarep tak bandi. Ora diarep. Lah nyene iki bandi umure ge pira anu. Lah iku. Kuwi warep ae. Aku lek nyanyi sing enak. Lagi Cangkur Sari. Apa? Cangkur Sari. Apa? Nyanyi Cangkur Sari gak iso untu nemu. Cangkur Sari. Sejelas ngono. Iya, Cangkur Sari. Yo wis Cangkur Sari. Lagune Sero iku Extra Jos. Extra Jos. Iku lu dudu Extra Jos. Apa lu? Sony Jos. Iya. Karo judule kan. Pendoso. Oh, judule. Kok nyanyen kok judule Pendoso sih? Sing ngene iki lho lagune. Aku iki dek anak wong tani bapakku bacul simbok turut tandur yen siramu dek putrine wong dhuwur bapakmu luwak ngomu karangan. Bapakmu lurah lho. Lurah ya. Terus siapa, Mang? Bapakmu lurah. Bapakmu luwak. Loh ya, Pak. Bapakmu lurah. Tur uripmu makmur. Ya wis, guys. Aku bisa ikut kutok, aku bisa ikut kutok sini. Lagu itu gak kayak lagu wop, lagu wop. Temen. Lagu wop kayaknya lagu wop. Lagu wop enak, asli rumahnya ya enak ya. Sing lagu itu pengkolan itu. Ojek, ya ojek pengkolan. ATTI, kontrol kan itu. Sing ini kok. Hei tukang ojek, tolong anterin saya. Rawa bebek
iya. Wong wingi ku bojoku njaluk sego wewek. Ayo aja iku lah. Kok ora wae ngono protes. Lagu iku gak kaya lagu iku enak sih lagu. Enak. Hei tukang ojek. Tolong anterin saya. Wes lagu dangdut sing enak. Lagu dangdut. Lagune sapa iku? Lagune iku, lagune sapa iku? Lagune Cucu Cahyati. Oh, Cucu Cahyati. Sing lagune rekon, lagune penonton niku. Oh, ya. Penonton. Penonton aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Eh, coba ngomong bengek. Serak basah. Serak. Ngombe yo. Yo apa? Rasane yo apa meneng ngombe? Penonton aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Ya oh, perkara iki. Panas serak sih. Ya dek. Penonton aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak basah. Lapo kan melayu iku. Yo, penonton aku mohon maaf. Lali ya? Terus no. Penonton aku mohon maaf. Suaraku mandek. Arek kok dobok ngono. Lagune ku ngene lho. Penonton aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Kok niku gobloke lho tak contohi. Kok nyanyi kok ngene lho. Penonton. Ngene lho. Kelompok arek kok dopek aku nek nuruti awakmu kelomoh aku aku nek pelune aku pelune nanti kate bongkar pintu ah ya iya kowe aku nek pelune ngono lho mari menyanyi kok iso ana rame-rame sapa iki abane tonggo sebelah lho Loh, kaya suaranya lebih ngebane. Loh, karan. Karan kok ngek, dek. Loh, tak susulan. Susulan, susulan ngek. Ya Allah, rek, bing. Kene lo geger, rek. Durung ngono wong lah, yuk. Geger kaya ngono iki lho. Bing. Kaya suweger ngono iki lho. Ngono nek janrene kene lho. Diomongi sing genah kene lho. Masyaallah nek buweger koyo ngono lho. Hmm.
Lho. Kok iso padha dene congek karo kok niku dikongkon nyusul ketambah kok ewan gak karu-karuan iki lho. Nek. Congek kok iso jan nek. Aduh, kok iso tambah geger gak karu-karuan lho rek. Are. Kon niku yo apa? Arene, kene. Rumah tangga cok gegeran ngono rek, diatur sing lo. Uluh. Ngek, susul rene lho, ngek. Lo, tambah koyo ngono iki lho. Ngek. Wong dikon nyusul kok iso tambah runu iki lho. Hei, waduh, ngek, rene lho, kok ini kosong kok sangkut sek itu lho. Malu jek ya deh. Rene lho. Rene. Tak genane kene. Kok iso gegeran kok ku niku lho ya apa sih rek? Loh. Tak songkok. Kok niku sempe kok. Wong digongkon rene kok iso. Are Dik, Re Dik. Ora ngono ta. Kok makno ngek. Aku gak tega kowe. Dah. Kok iso gegeran karo karuan ya ta? Yo. Kowe sok megap-megap apa kok? Kon lu rame-rame lapo lah. Kok ora kowe? Heh? Ora malelu wae. Kok iso? Lho. Nang apa? Ngomong sing tetes sing temen. Aduh, conge tadi nang seneng iki lho. Aduh. Meneng ae nian. Kan wis tak kandhani tatakoni. Kosok ge. Ngomong iki sing jelas lho ngene iki lho ngomong. Rame mbak bojomu lho lapo? Omang. Apa? Omang. Ngorong-ngorong. Ngorompol kaya ngorong. Lampale opo? Mung dipangan lho aku ae. Ya bener senyambut gayaku. Wong awakmu nang ngono kedol ya lungan. Heh, iki tahu mbek tembe kok ya. Patos karo iku. Doyan aku ku tahu tapi apa awakmu yang ndek ndek. Aja banter-banter, Dik. Ya Allah. Aku ngewas neman. Bojoku, bojone mbek iki. Sik, rene sik. Tak delok. Os larahane mbok os. Mulane omonge gak teteh. Rasamu nemat sampah. Loh, nemat sampah. Minggir. Iya, kami kodoan. Minggir nak kodoan. Minggir. Rumang samu lodruk. Iya. Menang! Sek, aku tak ngomong. Menang! Ajok banter-banter, Dik. Engko serak. Iya, Cak. Cak. Iso gelo. Jelas awakmu iki seneng. Nek aku wis mbok etrek-etrek nang ngene seneng. Isin je. Rumangsamu awakmu dhewe sing duwe isin. Hmm. Aku dadi wong wedok, Cak. Kandhane gak percaya. Awakmu sing nyambut gawe. Mbok itu kaya ngene aku. Heh. Wanu.
Wes, tukarano tutukno. Heh? Ndolek kesempatan. Iya. Lapa awakmu mandem-mandem susu iki? Lho. Aku kudu. Oh, mangsamu aku wong pek. Nek yo ngajanan. Heh? Bahaya. Yo bahaya nyeng. Yo bahaya. Bahaya tenan nek duwe bojo kaya awakmu. Wes gak bagus. Praenmu wis gak rata. Wis ora tau nyambut gawe. Wis ora nyukupi kok cek glane. Aja ngomong. Monggo dhisik. Mek pura-pura mbing. Iki ngono wis penggaweane. Pendinane mbing iki cuma pura-pura. Iki cegah tak kongkon nyambut gawe. Yo gak pura-pura ngene. Iku mati, jelas mati kok. Ana mbane jare pura-pura. Tapi iki kok gelengguk-lengguk kae. Kon iki lho. Aja gawe berita. Lho, kanu. Nek gak percaya kalau ngrasakno gleduk. Iya. Ndak sih pokoknya gak percaya untung. Aja gumsa-gumsi. Sampeyan delok. Ya tak delok ta. Ya delok iki bojoku. Tak ingkong ae. Gak oleh ngene men. Lho, sampeyan delok dhewe. Lho iya tapi ne. Kok iso mati ku lho. Wong iki tapi sampeyan nobet gak gerotar. Ndak sih ketatep ae ngene. Lan. Yo. Yo apa? Yo. Yo. Iki cak aja ditepok, iki aja ditemok. Iya to, cak. Iki nek kok demok atek kare iki. Ora oleh. Mati. Sampe. Lah kok mati kok kene lho. Ya ngono sik, Dik. Kok sampe mati. Sing ya tambah iya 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 dik wis mulya wis lha iya wong pale bojomu ge enak ya pale bojomu kan gak ngomong apa cak cak pale cak lho pale iki lho kono wis gak ae Pak Mules kok ana pasar nang wadon nang saiki mulya pesan kanggo mudin yo. Iya iya. Wis. Iya iya, Dik. Ah, Rek.
Iya wis aja dadi. Aja ndelok ndelok takonan ndelok to, Mbak. Kepikiran. Aku cocok jenenge mati bapa mati kon mbek aku kan aman. Eh alah, kon iku yang ngono mbek. Nanti mati yo embok. Karep aku tegak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lapa kok kon tangi? Dongenge. Lapa? Ayo ngalih nge. Napa? Semut to. Lho wong mati ro semut. Heh. Kon iki lho mati karo semut. Lha sapa mati? Lho, kon mah gak mati ta? Oh, ya eh. Lha lapa? Gak mati ya. Gak mati. Ana gak mati lho mung semut. Apen-apen no. Oh apen-apen mati? Lalu apen-apen mati karbu? Untuk uang ini mati selalu mengikuti. Ya aku jenengnya uang seneng, uang cinta ya, kan ya aku paling aja seneng. Aku padahal semayan nge. Semayan mbak tindakmu? Oh nunggu teretes ya. Foto ngamus ngomong gak teretes di semayan bare teretes. Anten ana mati. Lu gendeng aku mati kok kan ganteni. Anten enak-enak nge. Aku mati enak. Ya gak enak, minum enak. Aku mati gila, aku gak boleh gak bisa sentuh-sentuh. Ya, enak, enak oleh no. Aku mati, kata jualan no. Ini, aneh nonong gilu, anak balik. Aku mati, kau kan ganteng di kancani. Enak, kalau ngemat, enak gilu aja. Gendeng aku nih, temen aja Joshua gak? Enak. Aku mati. Ya, mungkin lagi. Mungkin lagi. Mungkin lagi. Nang mati kok bosnya lo jale lo rasa-rasa goblok. Aku ngerti lo dilu ae lo. Ngono enak nek yo. Yo. Eh iki lo. Yo. Yo meneh. Ala iki sira. Kita nelemu ngomoli. Le. On mati kok enak nih. Lo kok mati keren. Kok kan nelemu ngomoli yo goblok. Songe iki ya apa to, Cak? Wong tak titipi bojoku diluke kok sampean wis nyingkre. Jambeng. Piye sepurane sing akeh ya, Cak ya. Nasibmu kok elek tenan, Cak. Awakmu mati nang tengah dalan koyo ngene. Aku ilang teman-teman ora sengaja, Cak, mateni awakmu, Cak. Kok iso kedadian koyo ngene, Cak? Awakmu mati nang tengah dalan. Gara-gara keporo iwan gae kok iso dadi koyo ngene to, Cak. Ini iki terus e opo aku urip ijen ngene iki, Cak. Sampun yo kudu iso nyek. Halo, ora. Aja pringisan aku. Oh, gak pringis. Aja pringisan. Apa sing ngaten iki? Lah wis tak kandangin embeng cuman cuma pura-pura. Aja pringisan. Saiki nanti mbeng. Pokal gawemu ngene iki. Apa pokal gaweku? Mbeng saiki nang tretes. Lho, nek gak uru-uru ane lambemu sing lambe. Anene takon Budarana kok bojone kok omah karo aku. Loh, sapa? Gak iku mbeng mesti gendang. Rumahmu aku apa? Lho, mbok. Lakon roti ta apem. Aja pringisan. Gak pringisan. Aku iki takon tenan aku iki. Heh. Aja gecet cepret. Aja gecet cepret iku kok. Kok cek. Lho, ngene lho kon rene tak kandhani, tak atur. Mau
Wong awakmu bujukan ae. Lho, gak bujukan iki kok nek kepengin rombeng-rombeng saiki ku selingkuh metu gendakane. Heh. Rombeng lu metu gendakane. Kono. Lho. Kok nek gak percaya. Mati dilu kelas. Lho. Lho mau enak mati kok ambek aku lho gak. Kon mati tak kemuli mari ngono kok mbing teko. Engko kon cero. Nek gak percaya delok engko. Mbijuki. Iya mati-matian lho. Iya yo engko nek mati temen eman. Eman aku dhewe yo eman rene. Eh mati yo. Iya, wis mati-matian. Eh bener mujur rene lho. Nah, wah saya mati yo. Kok mati yang jengking ya? Kan itu yang jengking anggitmu nang terus ngonku tekong lho kak. Hei, ngadimu itu lho. Lho mas itu aku nang tekong nyusul. Gak, mati ya mati lah pun jengking. Ya, mati bujur lho. Ya, ini mati. Gak apa-apa. Mati ya. Iya, mulai dari neng karu, ayo ngono mati ku, tak kembali. Hei, aku nana mau mengkurep iku lho, gak tega. Ya gak sembrono mengkurep, aku kita kau tak gak. Ya gak wis, mas. Loh, iya kan wedok. Nolong tak. Loh, iya nolong. Aku lak lanang kon wedok sih. Loh. Padha karo setrum min kepethuk plus. Engko lak nyetrum dhewe. Wis nyam mati. Muli. Kaya ngene lho gawe mana, Go? Renon ya, Man. Iya, wis mati yo. Iya. Muli. Iya, mati yo. Yo. Cek, tak telok woto, gak kalong. Weh lho, tak tinggal ya. Cek, cek, gak kalong, gak kalong. Aku ngelok peng roro. Weh, semati ya, ngok lak dilungkas ke peduk. Oh, jadi apa? Lu pengen roba lho, eh. Kak, gak roba pancet nyelingup. Ayo. Yo ngenge, buat nge, omong enak empol. Lo. Unel oi tan salume ane. Wah. Heboh. Lu nara womat ngek ma. Iya lah. Ni omah ngek. Anyep-nyep oi tepok bosok. Ni orang lu wampali nak mini-mini ngek. Lu. Tak. Tapi nutok nara mas. Ngek. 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 Apa ini?
Sapa? Eh, kok dhisik? Bing, ngakon ono nek meteng ambek awakmu. Eh, iki ta. Karene teko tretes. Iki ta. Loh ya apa mestine, Mbak? Jaluk tanggung jawab ben. Jaluk tanggung jawab ben. Loh sampean. Ya iya, Cak. Ya matur suwun sampean. Lah ya tak kandhani. Wis mbang tinggal. Nek, anu. Eh. Wah. Sampe ning apane, Bing? Apane, Bing? Simpenan. Oh, simpenan. Oh, ning ngono. Ngene lho, Mas. Ngene lho, ngono. Nek dolek ku sing kaleng dopur. Lah, ngono lho. Kenano. Wis ajane ngono mek guyonan to. Aku iki ngetes wong sampean bojone sak atase praene kaya nangka tugel ngene kok. Sampean ngetes ta? Ya, kok sampean tak wasna rumah tanggane gak tau geger, gak tau dadi se ayo dicoba dadi iki gak lapo-lapo mek. Lah kakemu ngono. Iki ku yo. Aku yo sampean kan dadi dile. Yo, ngene. Bojoku tak geblakno koyo mang. Kulo disayang kulo. Oh, sak lune rek. Sampean situ. Yo. Ya iki gara-gara wis apa jero mutokno. Ayo, kaya njopo jero kaya ngibur dulur kene. Ayo njopo jero. Kene lho, kok iso senitan lho. Sumpah mati, aku Trisna seliramu.
Cak Congek. Camping barang. Iya camping Mbak Mulyani, Cak Bokir. Awakmu pisan us. Ayo diakhiri sak mene geguyonan iki mbok menawa ana kekurangan kliran njaluk pangapura. Apa? Ki yo ngono, ayo njaluk sepura karo Bapak Subandi sing pengajar. Lah timbangane turu sore-sore us. Ayo mlaku-mlaku nang nggone desa mbetra ndelok critane Lodro Mustika Budaya. Yo!